kagem para tamu sawanipun diajeng Kartika. Ausum. Wilujeng siang ugi Mbak Kartika. Nggih. Jenenge Penceng kancane ya? Iya, aku ki ngene iki lho. Iki nuwun sewu kaya adik iki itu menciri khaskan. Ciri khasnya apa, Mas? Wong ki angger seneng mesti ora iso lara. Wong seneng Sebab ora wong iso lara. sebab wong lara ki siji saka mangan kuwi 20%. Saka keturunan kuwi 20%. Heeh. Kuwi sing 50% ki saka ati. Oh. Mula ati digawe seneng kaya adik iki dadi ora lara. Kowe tau roh wong edan wahing, wong edan watuk? Marai aku ora tau ndek kanca edan dadi. Mula kuwi awake dhewe angger seneng mesti sehat. Oh ngono. Iya, tenang wae. Aku ndelok tukang syuting sitok ki mesake. Piye, Mas? Mbok yo ngadeg to le nek nyuting ki. Kuwi ya wis sakmono kuwi ukurane Iya. saka ngene Gusti Allah kono iki ya ukurane sakmono. Kuwi alhamdulillah umur wis 75 kuwi. Heeh. Ning wis de bojo to? Wis buyut tok Ya, kuwi. syukur. Syukur. Syukur lipur diajeng Kartika. Nggih, Mas. Alhamdulillah pinaringan sehat jasmani rohani katitik saged sowan wonten ing padukuhan Welek ngendi iki? Ngleri. Ngleri ki nek nggonku ki ril sepur dienggo memet tebu kae. Iya, leri. Leri. Leri ki khususan sego kae lho. Leri. Leri kuwi nek greh. Teri. Pas ora rampung-rampung ngoten. Lah kowe iki omong ae. Setengah libur kagem para tamu karena pinanganten nembe santun busana sepindah malih santun busana wonten mriki mawi adus kramas dadi rada suwe sukata lelipur. Ya umume ora to Mas, gur salin to. Nggih, mbok pilih. Engko bengi. Mbok pilih saking perwakilan pangombyong pinanganten saking laladan Tegalrejo Ketro Tanon Sragen malikinipun kula ingkang masrahaken pinanganten Pak Ustad mbok bilih pareng dono swanten. Apa srahe kok sarung kok. Lah engko nek kon Nuwun sewu enten perwakilan Pak karena wakilan menika sih. dawuh saking Pak Pambiwara pangombyong pinanganten apabila belum menyumbang lagu acara tidak dibubarkan. Ya wis malah Pun, beneran iki. monggo. Malah anu nanjake campur sari niku. Nggih, monggo Pak. Pak, monggo. Perwakilan ada? Perwakilan. Enten nuwun sewu pangapunten. Nggih. Mboten? Oh nggih. Anu ditebas mentah nggih mboten apa-apa. Oh lho, badan nek untuk kuliah kok arep nebas. Iki aku ya gur nawani kok ya. Sujune aku ora ndek bojo, ora ndek dulur dadi utoh ditku. Ora ngeteri gula. Lho sampean ki ora ndek bojo. Gak ndek bojo. Berarti ki Joko. Ya karepmu kono. Joko apa Duda? Yes kuwi pokoke. Menawi Bapak Ibu menika ngersakaken mantu. Allah ampun, kula niku wong ndablek, budhek, elek, ra didit, wis pokoke rasah. Amin. Rasah. Amin. Amin ya Cah, diamini. Aja nesu ya sayang, tasah ki ya ngono kuwi tenang wae. Lah ngapa kok celuk sayang jaremu iki? Sayange yange ngono Mas iki. Yange kok rono iso apa? Yange roni kok. Seragenan Haji Kartika. Nggih. Mas. Manut, monggo. Monggo kula. Karena Ibu ngersake lagu napa? Oh mboten. Nggih. Iki mikir kuliahane do bingung kok njaluk lagu. Aja ngono to Mas. Seragenan rasa nganggo bawa. Oh mboten ngangge bawa. Mboten nganggo bawa. Nggih. Anu tembang kangen mawon. Oke. Seragenan Mas, umume seragen ki nggawa kendang miring kae iki. Sing entek pungurung teko. Dasare cah-cah iki. Wis rupane kaya kajang kabeh cah-cah mburi kuwi. Kok iso? Lah bendina main kok nganyak ketok ya. Oh iya alhamdulillah. Ya guri iki sesuk ki prei ngono lho, kanca-kanca. Aku main terus aku. Iya. Sapa-sapa melu kok. Ora maksudnya main kertu kok. Ayo lah. Monggo.
teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak ampan lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang wayah wengi hutan krimis wis wis banyu kang tumetes dadi seksenganku kanangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Gongeng panuwun Dajeng Kartika ingkang sampun ngataken kula wonten tembang kangen kadang-kadang sakila mugi dadosaken rena ing penggalih